Nuwun sutresna budaya ngaturaken pambagya wilujeng sugeng pepanggihan wonten ing atur giyaran pendopo lumantar program 4 RRI Ngayogyakarta. Wedal menika kepareng kula Sugimanto Nurseta ingkang nderekaken lan titi wanci menika sesarengan kalian kadang-kadang kula saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Ingkang kepareng rawuh panjenenganipun Roko Mas Setyo Amrih Prasojo saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta. Sugeng dalu Roko. Sugeng dalu. Inggih matur nuwun kados pundi pawartosipun sehat nggih. Sae. Syukur-syukur. Salajengipun kisampun kepareng rawuh ngampingi panjenenganipun Roko Mas Adi Satyoko saking Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta. Sugeng dalu Mas Adi. Sugeng dalu Mas Sugiman lan sugeng dalu para sutresna. Inggih. Sedaya. Kados pundi sehat? Sehat. Inggih. Seger semangat. Nah, menika ngibaken nggih. Inggih. Inggih. Matur nuwun rawuh panjenengan kekalih wonten ing dalu menika lan temtu kemawon rawuh panjenengan ugi sampun kantu-antu dening sutresna budaya mliginipun wonten ing giyaran pendopo. Nah, wonten ing dalu menika kepareng badhe boraos utawi paring andharan gayut kalian sastra Jawa di ranah digital global nggih. Nggih. Samangke mila sampun menapa nggih wonten kathah ewa-ewahan gayut kalian menapa perkembangan teknologi. Nah, temtu kemawon budaya mliginipun sastra ugi ngalami owah kingsir ing kawontenan nggih rekamat nggih. Menawi miturut panjenengan kados pundi sedaya kawontenan dunia mliginipun gayut kalian perkembangan teknologi menika. Nggih. Matur nuwun nggih. Kepareng nika cerita nggih. Nggih. Ngingi tren dunia sakmenika. Dados mboten saged napa pun silai bilih sakmenika donya menika sampun mlebet gelombang keempat ekonomi. Sasampunipun ekonomi pertanian, ekonomi berbasis industri lan ekonomi berbasis informasi. Nah, sakmenika donya menika mlebet era gelombang keempat menika ekonomi berbasis aktivitas kreatif. Nggih, lan menika langkung mligi ngengingi budaya lokal, dados ekonomi kreatif berbasis budaya lokal. Lan perkembangan ini adalah perkembangan yang bersama-sama terjadi dan dilaksanakan di seluruh dunia. Dados estunipun menika ekonomi kreatif menika adalah ponangkah dados penciptaan nilai tambah berbasis ide yang lahir dari kreativitas sumber daya manusia utawi person-person orang-orang yang berkreasi atau mereka yang kreatif dan berbasis pemanfaatan ilmu pengetahuan termasuk warisan budaya lan teknologi. Dados saumpami menika sedaya menika kan saged pun tingali kanthi piranti digital. Nggih, dados kados gawe kados menapa smartphone niku kan satunggaling piranti nggih pun gegem nanging kotak cilik menika pun saged menapa nyekapi samubarang. Nggih to. Wonten informasi, wonten menapa ilmu pengetahuan. Wonten komunikasi, semua bisa diakses di situ. Nah, saat menika akses ingkang berbasis atau berplatform digital menika harus diugemi, harus dipahami, harus juga dapat dioperasikan oleh siapapun. Nah, kecepatan informasi menika saat menika pun angkah saged ngangkat budaya lokal. Kalau menawi rumiyin budaya-budaya lokal menika kan hanya mungkin hadir sebagai artefak, hadir sebagai sebuah
kekayaan saja, hadir sebagai sebuah tontonan atau sesuatu yang bisa dinikmati secara estetis. Nanging estunipun menika nggadhahi dua fungsi, nggih. Budaya lokal menika wonten nglebetipun wonten basa, sastra, nggih ta? Nggih. Nah, aksara, ugi aksara. Nah, selain berfungsi selain mempunyai nilai estetika atau keindahan yang dapat dinikmati sebagai sebuah karya kreatif, menika juga mempunyai nilai fungsional yang bermanfaat bagi kehidupan. Salah satunya adalah manfaat ekonomi. Nggih, dados sakmenika tren ingkang nembe menapa lumampah menika, dunia saat ini sedang mengembangkan ekonomi kreatif berbasis budaya lokal. Jadi bagaimana kita itu secara jeli, secara kreatif itu melihat kekayaan budaya lokal kita masing-masing di setiap negara, di setiap daerah, untuk kita olah, kita kreasikan menjadi sebuah produk, ya, produk industri yang bermanfaat secara estetik dan secara fungsional ekonomi bagi masyarakat pendukungnya. Nah, menika ingkang dados tren sakmenika. Dados apapun yang bersifat lokal itu harus menjadi bagian dari kesadaran manusia bahwa itu harus mampu menambah nilai bagi kehidupan manusia. Ngaten. Nika ingkang baken sakmenika trenipun ngaten menika. Ngaten. Nah, menika sakmenika kula nyuwun pesa dumateng jenenganipun Mas Tapi paham nggih. Gayut kalian tren dunia ingkang sampun pun nandharaken dening Mas Adi kula wau. Temtuke mawon boten badhe wal saking kebijakan-kebijakan ingkang katindakaken dening pemerintah, dalam hal ini adalah Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan ingkang gayut kalian sastra. Terus pundi menika? Menapa ingkang katindakaken? Kathah nggih, Pak. Nggih. Kathah menika ingkang dipun lampahaken ngengingi babagan pengembangan, pembinaan, pelestarian bahasa sastra ugi aksaranipun menika wonten ing Ngayogyakarta menika mliginipun sampun kadosipun sampun cumepak. Awit sakmenika sampun wonten perdanipun. Perda nomor 2. Perda nomor 2 tahun 2021 menika ingkang ngengingi babagan pelestarian pembinaan bahasa sastra dan aksara Jawa. Nah menika nembipun kodhok pergubipun. Nggih. Pelaksana perda menika ing sakmangke mbok pilih menika saged dados napa nggih dados cantolan pami anggenipun sami grengsengaken malih babagan kebudayaan Jawa utawi kebudayaan Jawa menika mliginipun wonten ing basa tuwin sastranipun. Menika wigatos awit menapa ingkang dipun ngandharaken pun ngendikaken kalian Mas Adi kala wau menika nggih. Estunipun menawi pun tembungaken cara laris sak menika niku basa Jawa sastra Jawa menika nembe pun todi. Ditantang lah istilah di-challenge ngaten nggih. Di-challenge saged mboten nika mangke berkembang wonten ing ranah-ranah digital. Nah, menika ugi wonten gayutipun kalian menapa kalian basa Jawa ingkang sakmenika nembe pun upayaaken supados saged dados basa ingkang ugi sejajar utawi sami kalian basa-basa sanesipun ing wonten ing ranah digital. Emanipun ngantos dumugi sakmenika basa Jawa menika dereng kalebet wonten ing standar ISO. Lah menika ingkang ing sakmangke mbok bilih awakipun piyambak badhe ngawontenaken preservasi, revitalisasi lan promosi basa Jawa ingkang lebetipun wonten sastranipun menika ugi kedah pun penggalih kanthi sesarengan awit menapa ingkang sakmenika dipun ugemi dening para muda taruna menika nggih kados ingkang pun andharaken kala wau menawi mboten wonten kotak alit menika nggih pun wastane mboten wonten. Nggih. Terus mbok ajeng kula panjenengan menika anggenipun ngupayakaken sastra Jawa menika wonten pundi papan ngantos wonten kompetisi lan sanes-sanesipun menawi lajeng para putra menika mangke anggenipun ginakaken
kotaan menika kok mboten manggihaken Kotak berlayar. sastra menika nggih pun wastani wah ming ojo-ojo ra ono yo. Nah, karena yang dianggap nyata bagi anak-anak sekarang itu ya dunia maya. Nggih, nggih, nggih. Kados wonten ngaten menika Pak. Menawi pun anu ora ono wonge ning kok ono suarane lah menika. Nggih. Astunipun menawi kadang-kadang nem-nem sak menika nggih ingkang pun kebengi menika nggih babagan dunia maya lah menika wonten ketugasan Dinas Kebudayaan mungkin wonten ing seksi bahasa dan sastra panji sampun ndawaken bilih seksi bahasa dan sastra sebagaimana dimaksud dalam pasal 32 Pergub DIY nomor 107 tahun 2023 menika gadahi fungsi tai tugas memelihara dan mengembangkan bahasa dan sastra. Mliginipun ingkang gawitipun kalian muatan lokal basa Jawa lan sak pinunggalanipun. Awit pilih bahasa Indonesia sampun wonten bali bahasa nggih. Terus ketugasan seksi bahasa mligi langkung tumuju wonten ing pengembangan pemeliharaan bahasa lan sastra Jawanipun. Awit menika ingkang dados punjering napa nggih tugas wonten ing seksi bahasa dan sastra menika wonten ing seksi bahasa sastra lajeng dipun wontenaken kompetisi ingkang sifatipun berjenjang saking kabupaten kota lajeng menika mangke mlebet wonten ing provinsi ngaten menika terus muatan napa lomba-lomba menika ugi wonten gayutipun kalian babagan kasusastran ingkang saged ugi wonten salebeting cerita cerkak geguritan lajeng ingkang langkung klasik macopat lan sapinunggalanipun nika kagem napa ndadosaken supados kanca-kanca taruna muda ing tataran saking andhap ngantos dumugi inggil menika wonten raos krentek anggenipun sami nyinaoni babagan basa lan sastranipun ngaten Pak. Ngaten. Nggih. Inggih, monggo mangke ingkang saking dalem saged nderek rawuh bahwa raos wonten ing dalem menika saged lumantar telepon wonten ing gangsal sekawan 0333 lan ugi saged rawuh lumantar WhatsApp program 408 gangsal 01 sekawan 066. Nggih, gayut kalian menapa ing sampun pun nandharaken kala wau Mas Adi. Nggih. Menika boten badhe wal ning nun sewu wonten ing rawuh. Monggo sugeng dalu Pendopo. Sugeng dalu Pendopo. Nggih, sugeng dalu monggo menika Pak. Pak Wening, Pak. Pak Wening Wonosari monggo Pak. Nggih, sugeng dalu Bapak narasumber. Sugeng dalu Pak Wening. Nggih. Matur nuwun Pak, kula jujur kemawon lemen. Ya cek-cek dunia ngongak sastra niku setelah ada RRI ada cerita Mitri Sang Nyai lho Pak. Setiap Selasa malam itu berapapun saya ikut berpartisipasi membuat geguritan sewu dengan aspek budaya filsafat dan mungkin kadang ingin menyentuh politik ini kan agak hati-hati bagi tahun politik nih. Jadi ingin Pak bagi saya ini sangat menghibur dan menggembirakan dan bisa mengekspresikan sebatas kemampuan kita gitu loh. Nah, kegagalan dengan ini tadi dengan penggunaan teknologi memang saya ada keterbatasan sehingga produk-produk saya itu tak buang Pak nek ngene aku tak hapus. Ya, tapi itu memang ya memang ada Pak. Sejak tahun 2003 pas 99 itu kula nonton sederekne dados dosen di Australia di Sastra Jawa. Itu waktu itu dia adaan Pak. Tolong golek nanti tak ganti kira duit itu naskah-naskah tentang timun mas, keong mas. Nadian di lumut hal itu dicari Pak, termasuk cara budaya tradisi manten Jawa waktu itu loh Pak. Yang saya herankan kan materi di kita seperti ini tapi di sana dipelajari. Hal inilah Pak yang mungkin tantangan tidak tahu ya saya karena tidak menggeluti di sektor ini sampai sejauh mana. Apakah sudah ada yang mengolah, mengemas sehingga sesuai harapan tadi tadi bisa menilai daya saing, daya nilai ekonomi, daya jual dengan nilai sastra ini jalurnya dimanapun, apapun, kapanpun. Saya itu sangat ya. Jadi ingin tahu ini karena bukan bidang ini, jadi saya terbatas. Ada acara ini Pak, saya senang. Mudah-mudahan hal-hal yang rumit unik ini bisa sama-sama dijaga, dikelola, syukur punya nilai ekonomi, nilai daya juang, daya saing.
Ngaten mawon Pak, ngaten lepat pun nyuwun ngapunten Bayu Surabaya. Matur nuwun Pak Wening ingkang lenggah wonten ing Wonosari nggih sampun kepareng rawuh. Nggih. Monggo Pak. Nah, niku langsung Mas Adi. Oh iya. Monggo Mas Adi. Nggih. Anjaya ngono niku. Anjayang Bawono. Nggih. Nah ini kan sebenarnya menunjukkan kalau sastra menika sampun Anjayang Bawono. Iya. Nggih kan. Amargi sampun menapa dipun apresiasi sanjawi rangkah Nggih. di luar Indonesia. Nggih. Lah dan saya jika kita itu sadar dengan sastra, maka kita itu sebenarnya sadar juga bahwa sastra itu adalah kehidupan, rasa pangrasa menika. Karena ekspresi sastra itu adalah ekspresi rasa pangrasa. Apapun yang kita rasakan sebagai manusia itu biasanya dapat dilihat melalui karya sastra. Terus sawijining susastra utawi karya sastra menika sawijining kaca benggala. Terus kula panjenengan menika saged menapa ngilo nggih. Menawi maos saumpami cerkak ya ngengingi menapa wong kok urik ya. Loh. Kayak aku ki yo sok urik kaya ngono ngaten niku lho. Nah, itu sebenarnya kalau kita sadar itu sastra itu mengembalikan kita kepada kehidupan yang kita jalani. Terus menika estu dados kaca benggala nggih. Lan sastra menika mempunyai dua kutub nggih. Kutub kreasi lan kutub apresiasi nggih. Menawi karya sastra menika dipun kreasi mawujud dados saumpami karya cerita cekak, novel, geguritan, tembang mocopat lan sanes-sanesipun. Setelah dibuat atau setelah dikreasi dia hadir sebagai karya, itu dia dinamakan artefak. Artefak itu benda mati wujud hasil olah manusia. Lajeng sastra itu akan mempunyai fungsi gitu. Salah satunya sebagai kaca benggala menika ketika diapresiasi, ketika didiskusikan, ketika dikaji, ketika dianalisis, ketika dipanggungkan dan dipertontonkan. Nah, menika. Terus kita harus menyadari bahwa karya sastra itu pertama dia dihasilkan. Kalau dia tidak diapresiasi, dia hanya hadir sebagai artefak, sebagai buku, sebagai kitab, sebagai serat. Tapi kalau dia diapresiasi, didiskusikan, dipertontonkan, dihidupkan di atas panggung, nah dia akan mempunyai nilai fungsi. Dados kaca benggala bisa menunjukkan menungso ki kaya ngopo. Nah, inilah yang kita sebut bahwa sastra itu sebenarnya adalah bagian dari kehidupan kita sehari-hari yang hadir dari rasa pangrasa menika lalu diolah oleh para orang-orang cerdas yang disebut sastrawan menika sehingga menjadi satu produk yang bisa dikembangkan, bisa diapresiasi sehingga akhirnya mempunyai nilai fungsi bagi kehidupan kita sendiri. Sastra hadir dikembalikan kepada kita sendiri untuk membangun, untuk noto, untuk memberikan gambaran kehidupan tawi kaca benggala menika. Ya, mbok menawi menika ingkang saged kula aturaken Pak Wening. Nggih, menawi Pak Amri wonten. Nggih, leres menapa ingkang pun andharaken kala wau bilih estunipun awakipun piyambak menika rak kadang kala rumaos napa nggih mboten istilah lare sak menika mboten pede Pak. Nggih. Mboten pede anggenipun ginakaken basa Jawa. Betul. Napa dene menawi mangke mlebet wonten ing tataran sastra Jawa. Kathah ingkang lajeng mastani wah apa to dolanan sastra Jawa iki kuno. Ning kasunyatanipun wonten ing jaban rangkah mriku niku malah kathah ingkang kesengsem. Nggih. Kados menika pun aturaken Pak Wening niku. Kathah ingkang kesengsem dumateng sastra Jawa awit Mas Adi mbok pilih mangke saged nyriyosaken kathah menapa isen-isenipun sastra Jawa menika kok lajeng dados kasengsemening
liyan nika Iya. tumrapipun ingkang wonten jaban rangkah ngopo kok iso sastra Jawa isine ngene kok anggenipun menawi dipun udari malih kok saya leneng semaken ngaten niku. Awit kapurba menapa tembungipun menapa panci wonten menapa nggih piwulang-piwulang ingkang lumebet wonten ing kasusastran Jawa ingkang pepak pitutur luhur ingkang sipatipun adiluhung lan ingkang bahkan menika wau saged mangsuli pitaken-pitaken ingkang sakmenika dados pitakenipun kathah-kathah tiyang sak donya menika babagan rasa pangrasa. Menika salah setunggal menapa sastra Jawa menika lajeng kathah-kathahipun dipun sengsemi dening para winasis ingkang keblasuk nyinaoni basa Jawa aksara Jawa menika malah njuk tuman. Injih. Njuk tuman pengen goleki sumbere. Keblasuk nang papan sing bener. Niku malah dados keblasuk ingkang sae menika dados mboten vokal ngaten. Injih nuwun sewu wonten ing Rabu menika. Monggo Sugeng Dalu pendopo? Nggih, Sugeng Dalu Pak. Monggo menika saking Pak Kemijan Sri Kayangan Kulon Progo. Monggo Pak. Nggih. Nggih. Dan bahasa mantes bahasa Jawa mas para wonten kampung-kampung itu bahasa Indonesia. Nggih. Uga-uga pun kirang. Langkung saya SD pun pelajari bahasa Jawa lan unggah-unggah ngaji sami kertas katen matur nuwun sewu. Inggih, matur nuwun awuhipun Pak Kemijan ingkang wonten ing Sri Kayangan Kulon Progo. Inggih. Mas pundi? Pak Priyotahe Pak. Menika ngaten dados menapa ingkang dipun raosaken para sepuh sakmenika nggih. Mirsani kawontenan putra wayah ingkang kadosipun kok saya tebih kalian unggah-ungguh undha usuk basa lan sapanunggalipun estunipun disampun dados menapa kawigatosanipun Pemda DIY ingkang bagus ing sakmenika wonten ing Dinas Pendidikan dan Olahraga Pemuda dan Olahraga DIY menika sampun wonten kadosipun menawi kula mboten sisip anggenipun mireng wonten pendidikan khas kejugjaan. Menika ingkang nembipun sosialisasi wonten ing pawiyatan-pawiyatan tataran andhap dumugi wonten ing tataran inggil supados para siswa wonten ing Yogyakarta menika dipun tepangaken malih kalian babagan tata krama, subasita, ndhusu ingkang sipatipun nggih prasaja-prasaja rumiyin kados dene menawi pinanggih kalian ingkang langkung sepuh nggih uluk salam sapa aro lajeng menawi dipun paringi menapa kemawon sampun dipun ucali kanthi matur nuwun monggo lan sak pinunggalanipun nika ketingalipun sepele nanging menawi pun menapa pun kulinakaken wonten ing lare-lare serawungan menika estunipun badhe damel napa undha usuk Subasita lare menika nggih badhe paling boten menika ladi ingkang dipun kersakaken dadi bocah iki rada ana sopane ngoten niku awit menawi badhe matur menapa kemawon mesti dipun warai nuwun sewu kula nuwun pareng matur lah menika babagan sepele ingkang sampun dados awis wonten ing jaman sakmenika. Dados wonten ing tataran SD, SMP, SMA wonten ing Yogyakarta sampun wonten programipun ingkang pun wastani PKJ Pendidikan Khas Kejugjaan. Menika mangke ingkang langkung pono lan langkung pirsa babagan menika kanca-kanca ingkang saking Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga. Mbok pilih mangke saged pun timbali. Inggih, pamudidaya menika sampun wonten. Tetep badhe wonten nggih. Tetep badhe wonten. Inggih. Ngaten nggih Pak Kemijan ingkang lenggah wonten ing Sri Kayangan Kulon Progo. Salajengipun menika Sugeng Dalu pendopo, Sugeng Dalu narasumber. Nggih monggo kula tampir wiyen Sugeng Dalu pendopo. Sugeng Dalu pendopo Mas. Nggih Sugeng Dalu.
Monggo menika saking Lalu Inggih saking Budwijo Karangmojo. Ibu Dwijo Karangmojo. Monggo. Kula badhe nderek urun rembak masalah menika Nggih. kasus sastra Jawi nggih. Nggih. Nggih, pun ingkang gayut kalian budi pekerti mriki Nggih. nipun. Anipun wonten pro 4 ne sampun sak wanti-wantina pun andharaken panjenenganipun Mas Dalijo Angkring. Nggih. Tak sampun mujudaken tuntunan janipun. Nggih. Mas putra menika nggatosaken ning karo nggih sak menika radio menapa nanggep menapa nggih kuno ngaten Mas mboten kersa mboten purun nggatosaken. Nggih. Menapa janipun paedahipun ageng sanget. Nggih, mbok pilih ngaten anggen kula saged matur. Dados sewu menawi sak menika mundhut usul supados pun sosialisasikannya janipun sak derengipun tebih sak derengipun sampun lumampah ngaten lho narasumber. Nggih. Terus ngaten. Mekaten matur kula namung nggih nambah kemawon nambah terpan usul kemawon. Nggih. Matur nuwun. Monggo Mas Dalijo pun lajengaken ya sampun. Nampun Pak mangke. Matur nuwun sukses dalu narasumber. Sugeng dalu Ibu Dwijo nggih wonten ing Karangmojo Karangmojo. nggih. Nggih. Gitu. Mila jumbulan keplok menika daya dinayan. Nggih, Mau nggih daya Mas dinayan. Asin, nggih. Nggih. Inggih matur nuwun Bapak Ibu Bu Dwijo. Salajengipun menika wonten Sugeng Dalu Pendopo, Sugeng Dalu narasumber menika saking Bapak Subagio ingkang lenggah wonten ing Banjarmasin, Kalimantan. Kalimantan nggih. Sugeng Dalu matur nuwun dalu menika kula mirengaken program 4 lumantar streaming. Kula nderek remen wonten acara ngaten menika. Kula senajan mapan wonten ing Banjarmasin namung asli kula dari daerah Bantul. Oh. Lan kula tasih lestantunaken basa Jawi mliginipun keluarga kula. Nggih. Emanipun sakmenika wonten ing media-media sosial menika gayut panyerating basa Jawi kathah ingkang sami sasar susur. O dipun serat mawi A dipun serat mawi U lan sanes-sanesipun. Lah menika menapa sampun wonten pambudidaya kangge ngleresaken menika supados pinangka dados acuan para putra wayah mangke. Matur nuwun, salam budaya. Lestari. Nggih, matur nuwun Pak Bagio ingkang wonten ing Banjarmasin menika nggih. Monggo. Nggih, Sugeng Dalu Pak Bagio wonten Banjarmasin. Panci leres nggih menapa ingkang lumampah wonten ing ranah digital menika kathah-kathahipun para kontainer nika kontainer ingkang estunipun niatipun sae anggenipun ngupayakaken supados tetembungan basa Jawa kuwet-kuwet basa Jawa ingkang wonten pitutur luhuripun menika dipun damel reel damel TikTok lan sak pinunggalanipun nanging nggih menika pun wastani lajeng emane kok ledo nulis basa Jawa kok ora nut paugeran ingkang sampun lumampah lah menika nggih pambudidayanipun wonten ing kanca-kanca guru wonten ing Ayodya lumantar para siswanipun ingkang sakmenika lari-lari menika memang napa estunipun wonten jagating maya tapi jagat digital menika sampun dipun upayaaken supados dipun giring damel reel utawi konten-konten ingkang wonten TikTok utawi wonten Instagram menika dipun jumbuhaken malih kalian mata pelajaran basa Jawa dados damel reel menawi mutip tetembungan basa Jawa pitutur menika ayo do digatekke tata panyeratanipun ingkang baku kalian basa Jawa menika ingkang sampun dipun lampahi dening kadang-kadang kula Dwijo wonten ing Ngayogyakarta sakmenika ngaten menika supados sinten kemawon ingkang lajeng berselancar berselancar ki apa Mas kita basa Jawa menika kedah kedah pun damel malih istilah-istilah ingkang sakmenika kathah medal lan awakipun piyambak dereng saged ngimbangi dados berselancar di dunia maya menika saged dados menapa tetimbangan bul ana sing gawe reel ana sing gawe TikTok ngene iki wah iki sing kudune bener mungguing taramo sastra mbok pilih ngaten terus
wonten penyeimbang wonten dunia digital. Awit menapa ingkang sampun lumebet wonten dunia maya digital medsos menika pun menika kados dene beno ingkang boten saged pun leres nggih. teteki menika. Pun pun mak biuk ngoten niku pun boten saged pun napa-napa kan. Nggih, kalau mongso malah menapa liar ngoten nggih. Kejawi awakipun piyambak ugi kedah niku wau nderek cawe-cawe wonten jagat ngaten niku nek mboten nggih namung mendel namung ming rasan-rasan piye ya kok do salah to ngene niku mboten wonten lajeng tindakan ingkang ngimbangi paling mboten mila wonten ing Ngayu Jakarta wonten muatan lokal basa Jawa menika kathah-kathahipun dipun ginakaken dening kanca-kanca Dwija supados bocah saiki do seneng nulis ning TikTok ayo dimanfaatke kagem menika wau supados anggenipun sami nyerat paling mboten wonten ingkang pun jumbuhaken kalian para musastra ingkang prangaten nggih. Nggih. Terus mila mboten saged pun lajeng pun ketuni kemawon nanging wonten pambudidaya yang foto ingkang pun ngendikaken Mas Adi kula basa Jawa sastra Jawa lan aksara Jawa menika menawi mboten hadir dalam tanda kutip wonten ing ranah digital nggih. Dados ngaten nika sasasuripun saya wah pun mboten saged pun oyak-oyak niku berat dipaitu. Malah dipaitu mengke sing bener malah dipaitu. Nggih. Ngaten menika Rama. Nggih, nah menika ugi kedah menapa pun kandhani kalian panjengguyung nggih. Saumpami wonten majalah-majalah berbahasa Jawa kalawarti menika lan media-media sosial tertentu ingkang saged nedahaken menapa paugeran-paugeran ingkang baken. Ya, nek nulis kaya ngene. Nah, menika kedah dipun nganu nggih, pun awasi, pun kontrol ngaten menika. Nah, selain dengan media-media, ini kan juga banyak teman-teman guru itu yang memang bergerak di dalam bahasa dan aksara Jawa. Lah menika kan saged ngajari lan ngancani ingkang baken ngajari nggih. Lan menapa nggih menika kedah menapa nggih istilahipun randuwe Buddha. Karena yang kita hadapi itu kan sebenarnya banyak sekali nggih. Banyak sekali dan masif kados benda kala wau menika menawi mboten pun teteki menika nggih saged nasak-nasak ngaten menika. Nah, virus-virus paugeran ingkang baken menika kedah hadir dengan ciri yang mudah dikenali ngaten menika. Dados para muda menika menawi wonten pilihan ing media sosial antarane A, B, C, D, iki B iki sing bener iki. Nah, menika kedah kita secara bersama-sama patembayatan menika menunjukkan wonten paugeran ingkang baken yang harus diugemi oleh generasi muda. Dan harus berani membanjiri juga. Harus berani membanjiri menika. Menawi mboten wantun nggih. Betul, nggih. Lah menika saged menapa mawujud menawi kita sama-sama bergandengan tangan. Mboten kowe sapa aku sapa, kowe ora iso iki kok kowe rasa melu aku wah menika kacau menika. Terus kita harus peduli, peduli satu dengan yang lain, kita bergandengan tangan karena yang mungkin kita perjuangkan ini adalah pembenahan generasi, bukan pembenahan personal. Terus virus untuk generasi sekarang ini menapa harus dimunculkan. Mereka harus pede menggunakan basa aksara lan sastra Jawa sing bener. Ngaten menika. Sarujuk sangat. Wedi nek bener mah kleru ya. Inggih monggo sugeng dalu mendopo? Sugeng dalu Pak kula Pak Wening. Monggo Pak. Monggo Pak. Nggih. Napa mereka artinya untuk objek yang dipentingkan bahwa menjaga, mengembangkan, mempertahankan sastra Jawa dan budaya ini, misalnya unsurnya sastra Jawa ini di muatan lokal sekolah, gerengsengipun ya, guru walaupun stakeholder untuk misalkan yang tahu murid itu diajari lomba bahasa Jawa, bikin keguritan, atau mungkin buat terka-terka itu. Gregetnya sekolah-sekolah mungkin kalau sekolah greget mungkin pas 17 Agustus kampung-kampung nek orang muda sadar itu terus bikin jadi kan termasuk upaya-upaya banget kasus di Pak Greget
terbahakaken menika. Nggih. Ngaten mohon matur nuwun. Nggih, matur nuwun pawening rawuhipun nggih, nggih. Seperti Wah, menika sampun kadosipun menawi nitik wonten ing Ngayuca sampun wonten gregetipun nggih. Nggih, Sakti. Sampun. Awit kula kalih tahun kepengker menika lak wonten napa tabloid. nggih. Tabloid cara kita menika tabloid basa Jawa ingkang kekinian pembantuan anak-anak. Lah menika malah ingkang damel seratan menika kathah-kathahipun dari SMA. Nggih, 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 nggih. Putra siswa ingkang wonten sekolah-sekolah dados seratanipun mawi basa Jawa malah Nggih. keporo anggenipun nyerat mawi aksara Jawa menika. Mboten namung basanipun. Iya, iya. Ki wonten wujudipun cerkak, wonten ingkang wujud geguritan, cakepan macapat lan sapinunggalanipun. Lakon-lakon. Wondene wonten ing pawitan-pawitan anggenipun sami ngupayaken supados lare-lare para putra siswa menika anggenipun gladi nyerat babagan kasusastran menika nggih sampun dipun wiwiti dening para kanca dwija ingkang wonten sekolah awit saben menika napa mulih sampun mawi kurikulum merdeka nggih menika wonten P5 istilahipun kula ugi sampun tanggung mboten mulang wonten sekolah dados P5 menika wonten panen siswa lah menika kadatipun wonten ing acara menika dipun napa dipun pingsungsungaken saliring karya sastra siswa ingkang dipun serat lumantar kata-katipun cerkak kalian geguritan. Awit lare sak menika menawi damel cakepan tembang macapat ingkang langkung kina kapurba dening guru gotra guru wilangan guru lagu menika tasih kawratan. Hitung-hitung siang. Tasih kawratan. Awit kosakata utawi tetembunganipun ugi winates. Pinten kalian ingkang para-para ingkang sampun winasis babagan basa sastra menika gampil anggenipun ngripta cakepan tembang macapat ingkang kapurba dening guru gotra guru wilangan guru lagu awit tetembungan basa Jawanipun rinengganipun sampun kathah. Nggih. Putra siswa menika lak tasih winates awit kata-katipun tetembungan nggih namung tembungan-tembungan ingkang sifatipun prasaja ingkang dipun ginakaken salebeting pasrawungan. Leres. Nanging sampun wonten gregetipun kok. Nggih. Sampun nomor ketinggal wonten gregetipun lan pambudidaya menika wonten nggih. Nggih, salajengipun menika sugeng dalu pendopo, sugeng dalu narasumber, sugeng dalu Mas penyiar dari Bunda Nadia. Pertanyaan saya, bagaimana seharusnya peran lembaga-lembaga pemerintah, media-media massa seperti RRI, media-media sosial sehingga menjadikan sastra Jawa semakin dan semakin dicintai oleh generasi anak-anak generasi Z, generasi internet. Kemudian bagaimana mengemas sajian sastra dan budaya Jawa sehingga menarik bagi generasi Z. Kemudian yang ketiga, bagaimana mengelola supaya para anak-anak juara lomba semisal kompetisi bahasa dan sastra ini tidak hanya berhenti di kompetisi saja atau hanya tuntutan pelajaran di sekolah saja, tetapi juga turut melestarikan dan juga mengglobalkan sastra Jawa ini. Terima kasih. Matur nuwun Bunda Nadia wonten pundi menika. Terus menawi saking kula menika rumiyin saking kula Mas Adi. Monggo mangke njangkepi. Nggih. Yen saking kula menika ingkang pisan lan menika bahkanipun menika kados pundi supados lari-lari generasi Z menika, generasi internet. Menika lajeng nggadahi kerentek sinau basa aksara lan sastra Jawa menika malih. Nggih. Kedah menika wau, Pak. Ibu kedah wonten pancinganipun. Nggih. Lare sak menika kesengsem kalih samubarang ingkang sifatipun keren lah. Menika dos pundi supados basa Jawa menika ugi saged dipun wastani keren. Tumrapipun putra siswa, putra-putra kula panjenengan wonten jagat internet menika ingkang samubarang menika dipun bijeni, dipun ajeni lumantar media sosial ingkang lumampah dados boten nomo mokal menawi lari-lari sak menika malah kesengsem kalian bangsanipun basa sanes maca nagari menika nggih awit gampilipun anggenipun ngakses wonten media sosial. Ngaten nggih. Basa Jawa menika awis-awis lajeng dipun wastani wah nek aku sinau basa Jawa terus ora iso keren lho. Ora iso keren. Kamangka saged langkung keren tinimbang sinau basa sanesipun.
Mobilnya Mas Adi mangke saged Nggih. Nggih, Nggih, monggo. Dados leres instansi Iya. oh instansi nggih. napa mau. Nika lare rumiyin. Nggih. Oh lare lho. Nggih. Leres kalau wau ngendikanipun Mas Amri nggih. Dados lari-lari itu harus pede. Nggih. Piye carane bocah iki pede nganggo basa sastra lan aksara Jawa menika. Dados saumpami iso nulis aksara Jawa, wah keren, liyane ra iso ngangge menapa Status WA. status WA lajeng menapa japri-japrian menika wonten grup Nggih. menika Nyetatus ugi iso gawe wangsalan. nah menika nggih. Nulis kanggo aksara Jawa. Sampun wonten anu nggih aplikasinipun nggih. Nggih, dados saking dinas ugi sampun nyawisaken menapa aplikasi Menika napa WA-anan salin saja. salin saja saged WA-anan saja. ugi WA-anan sampun sampun cumawis saged. sinten oke mau saged nyetatus WA mawi aksara Jawa menika sampun Nggih. cumawis sistemipun kalih menika wau napa kedah pun damel supados pancingan kanca-kanca do seneng gawe parian apa pangsalan nang status WA do saling sambung-sambungan menika kan salah setunggalipun upaya dados wih iki apa to kok ana mbok dadi wong aja nganak cecak to. Betul sepele neng wah iki nek diudari wah apa to anak cecak iki ayo anak cecak jenenge apa oh Sawiya. Lah menika alit ngaten niku. betul. Lare menika anak itu harus dikancani. Nggih, dikancani, dijejeri, digandeng, nggih. Ojo disalah-salahke. Ojo disalah-salahke sih. menika. Amargi menika ingkang pun sinau menika basa aksara Jawa menika nggih. Jawa, ya, bahasa Jawa itu kan sebenarnya sekarang dapat dikatakan sudah menjadi bahasa ilmu. Nabi rumiyin bahasa sehari-hari memang. Kenapa menjadi bahasa ilmu? Karena untuk menggunakan harus belajar terlebih dahulu. Nah, ini itu disinau dhisik. Nah, ini adalah tugas dari pertama orang tua. Ya, terus piye-piye wong tua kudu iso dhisik. Kedua mungkin lembaga-lembaga yang terkait, ya. Sekolah jelas ya dengan apa kurikulum yang ada. Kemudian lembaga-lembaga pemerintah, ya, terus Dinas Kebudayaan, Balai Bahasa, Dinas Dikpora dan lain sebagainya. Lajeng ugi komunitas-komunitas sastra budaya, ya. Menika lembaga-lembaga ini harus sadar fungsi. Saya sadar fungsi artinya piye carane semaksimal mungkin itu melaksanakan tugas pokok dan fungsinya yang nantinya adalah mampu memberikan pembinaan dan pengembangan basa sastra aksara itu secara maksimal kepada masyarakat, khususnya kepada anak-anak muda, ya, karena memang diakui atau tidak generasi itu bergerak di kaki anak-anak muda, ya. Visi misi itu ada di anak-anak muda sehingga samangke menawi para muda menika sampun ngugemi basa aksara basa lan sastra jangkep Jawa menika. Nah, menika nanti akan menjadi satu ciri generasi tertentu, ya. Mliginipun wonten ing daerah istimewa Yogyakarta. nanging tasih bermuatan lokal. Nggih, lajeng kalau mau ingkang nomor 3 menika oh nggih. Ada anak-anak juara kompetisi basa lan aksara bahasa dan sastra Jawa, nggih. Ya, ini harus diopeni. Diopeni itu artinya kita baik dari lembaga terkait ingkang kula wau sampun kula aturaken, komunitas-komunitas dan juga teman-teman pegiat. Nah, di Jogja itu banyak teman pegiat, guru-guru juga mereka yang bukan guru tetapi mau bergabung dalam Pasedulu dan sastra Jawa ini mau bergerak bersama untuk ngopeni anak-anak ini. Salah satunya itu mungkin dengan di Sanggar Sastra Jawa, contohnya aja di Sanggar Sastra Jawa anak-anak ini akan diajak untuk berproses nulis, berproses moco dan juga berproses sebagai seorang yang mampu menyiarkan kebaikan sastra Jawa. Kados di beberapa kesempatan juga anak-anak juara-juara itu diajak oleh Sanggar Sastra Jawa Yogyakarta yang bekerja sama dengan Radio Edukasi, ya. Radio Edukasi Sastra Budaya Tiluhung Nusantara Resban ingkang wonten menapa
Balai Besar Guru Penggerak. Nggih menika mereka bercerita tentang diri mereka, bagaimana mereka berproses kreatif, bagaimana mereka melaksanakan latihan sampai pada keberhasilan mereka untuk meraih kejuaraan di tingkat provinsi DIY menika. Nah, ini adalah salah satu juga aktivitas atau proses praktik baik sastra. Tidak hanya menghasilkan produk karya, tetapi juga insan-insan yang kreatif dan mampu menginspirasi. Kalau anak muda diinspirasi oleh anak muda itu akan lebih klik daripada dijak karo wong tua. Sana gap ya. Gap lah ini Mas Amrih niku sok oya-oya. Ayo pokoke piye carane sing nom-nom iki dadi pionir. Piye carane mereka itu pede dengan basa menika, basa aksara, basa lan sastra Jawa. Nah menika. Kula sarujuk sangat menika. Mila kata-kataipun lari-lari menika sampun ajrih rumiyin sadèrèngipun. Nah, betul. Kata-katanya ngaten. Maka tadi jangan ojo disalah-salah ya. Ampun diwedeni. Sakmenika ngaten. Nggih. Kata-kataipun ingkang sakmenika kanca-kanca ingkang kreatif wonten ing musik-musik, lagu-lagu Jawa menika luar biasa to menika. Menika kula kok lajeng masani kok ngopo ora takon sik nek arep nulis lirik ngene. Nggih. Kula wasani niku arep takon urung apa-apa wis di. Nah, kuwi sapa ya? Nah, kata-katipun ngaten. Mila lajeng menawi mboten pun napa ibarat kata didekati dengan personal dengan baik itu sumelang kula malah mangke dados kaprah. Kaprahipun ngaten. Sak menika mon kanca-kanca lari-lari nem sak menika malah anggenipun Mas Tani luh sampun mboten mangertos. Kata-katipun sampun mboten mangertos. Awit napa kapurpa tembung banyu moto. Lah menika ora janipun kados wau pendampingan ingkang pun ngendikaken Mas Adim niku wigati menika penting sangat awit nalika kanca-kanca ingkang mboten mangertos bau sastra menika lajeng takon arep ngarani luh ki apa banyu moto ki apa to ya ning basa Jawa. Ngertine malah banyu langit saiki. Nek takon karo sing nganu lak njuk didulungke oh alah kowe ki arep nganu luh to nganggo luh tembung luh apa piye sik rada iso ana ganduane karo aja diterjemahke sak. Mangke dangu-dangu Mas Tani srengenge dados moto dino. Nah, menika. Dadi gayut kala wau. Kata ingkang sampun ical to menika Pak Apri. Pamanipun nami-nami ning anak kewan, nami-nami ning kembang. Mbok bilih mangke wonten nganu malih menika wonten. Anggenipun sami saged generasi kula Mas Adim menika tasih saged jago damel wangsalan parikan lang sak pinungan. Awit kapur rumen kurang gawean le dengarani. Bocah cilik kon ngapalke jeneng anak kewan, jeneng kembang. Kamangka niku sumber-sumber tetembungan ingkang saged mlebet wonten wangsalan dados iso ngerti waca jalan gori to. Apa to jalan gori iki? Oh gudeg. Ora ngembang duren. Saged dados tetembungan wangsalan to menika. Awit mangertos wonten input tetembungan ingkang mbok bilih pun anggap sepele ning opo to bocah kok ngapalke jeneng kewan. Betul. Nah menika ingkang pun wastani nganu menapa sastra. Betul. Kekayaan pesugihaning sastra Jawa menika kados ngaten menika. Nggih. Dados menika diksi-diksi padinan yang hilang dari anak-anak ini harus dikembalikan. Nah, anu Pak nika anu wedhus cilike ucul. Nah, menika wedhus cilik. Kula nate kok iso ngarani cempe. Cempe ya. Anak macan ki apa ya macan cilik. Macan cilik. Nah, menika ingkang lepas sinten menika? Menapa lari-lari lak nggih mboten wong lanang. Gajah ya gajah cilik ya. Ono pendampingane dadi ora ngerti. Iya, nuwun sewu salah jengipun menika wonten ing rawuh. Sugeng dalu pendopo kula Subadri saking Banjaroyo Kalibawang. Banjaroyo. Gadah pemanggih utawi usul kangge nglestantunaken aksara lan sastra Jawa. Prayogi ing saben pedukuhan menika dipunadani pelatihan mliginipun tumrap generasi muda ingkang sineng kuyung mawi Dana Keistimewaan Yogyakarta. Matur nuwun. Kula kinten menika nggih sampun. Menika wonten Dinas Kebudayaan wonten seksi bahasa sastra menika wonten salah setunggalipun program ingkang pemastani pawiyatan Jawa. Nggih. Pawiyatan Jawa menika emanipun nembe saged pun akses lumantar komunitas. Terus tasih winates. Awit nembe pun wiwiti supados menika saged dipun akses dening kanca-kanca wonten pedukuhan, wonten kelurahan. Lah ingkang sak jawini menika estunipun sampun kathah menapa ingkang pun
andharaken Mas Ardi kula komunitas-komunitas niku sampun sumebar wonten ing Iya, pundi papan. iya, Wonten Bantul wonten Kulon Progo wonten. Nah menika kantun dipun jawili kemawon kanca-kanca menika sebatas damel kados dene paguyuban Karang Taruna utawi menapa ingkang mangke dipun lebeti babakan-babakan ingkang gayutipun kalian basa sastra unggah-ungguh lan sapinunggalipun wonten kados dene pawiyatan ngaten menika. Kados pundi supados kanca-kanca wonten ing padukuhan, kelurahan, kapanewon wonten ing saindenging Yogyakarta menika saged paling boten sinaosa dereng saged ngecakaken undha-usuk basa ingkang langkung trep lak paling boten wonten napa kados dene gladenipun. Lajeng mangke mlebet wonten ing subositanipun, lajeng paling boten ugi kawula ngayuja ki ya nek nganggo busana kemis paingan ya do iso trep. Nggih. Iso ngadegi trep. Nggih ingkang corek-corek menika awisan ya ampun dipun agem lan sak pinunggalipun menika wonten ing program pawiyatan Jawa nanging nggih menika sakmenika nembe saged dipun akses winates kanca-kanca komunitas. Menika mangke gunggungipun pasartanipun sak watawis kawan dosa. Nanging mboten saged pun geret wonten ing padukuhan rumiyin awit nembe saged lumampah wonten ing tataran DIY ingkang provinsi terus dereng saged sumrambah wonten pengenipun keinginannya juga kalau bisa sih bisa merambah ke semua lini nggih terus basa Jawa awit sampun wonten perdanipun saged dipun cakaken kanthi sae awit menika dados setunggal kekhasan lan ciri khas Ngayogyakarta Hadiningrat minangka daerah istimewa ingkang kadahipun nggih wonten bentenipun kalian papan-papan sanesipun ngaten nggih. Inggih nuwun sewu menika wonten ing rawuh sugeng dalu Ibu Sulastri wonten ing Prambanan nggih. Sugeng dalu pendopo sugeng dalu narasumber kula Sulastri wonten ing Prambanan. Namung badhe matur emanipun wonten ing pasinaon-pasinaon SD. Sakmenika kathah-kathahipun guru ingkang mucal basa Jawi menika dereng kantenan sedaya saged basa Jawi. Namung pinangka serabutan kemawon timbang ora ana. Tlonjongipun kala mangsa ndamel soal malah boten memalah klentu. Nah menika nyuwun gunganipun dinas terkait saged gatosaken perkawis menika nggih. Menika sampun dipun penggalih dangu esunipun nggih. Awet mboten kok nama badhe anu nggih wonten ing tataran kanca-kanca Dwija SD menika rak ngantos sak menika rak dereng wonten ingkang pun wastani guru mapel. Nggih. Dados guru kelas menika rak mata pelajaranipun kathah ingkang dipun kuasani dados mbok pilih mboten saged kados dene kanca-kanca SMP, kanca-kanca SMA ingkang mligi dwijanipun saking lulusan sastra bahasa Jawa wonten SD menika syukur bagi tasih wonten ingkang lajeng napa mucalaken basa Jawa menika adat saben nggih sampun pun lewati kemawon awit tanggap nika wau dipun lerokaken nika wonten DIY mbok pilih sak mangke nembipun cobi kotak gathuk contal canrelaken wontenipun perda menika wonten usulan supados mangke wonten SD sak ndenging Ngayogyakarta menika dugi dipun paringi guru mapel basa Jawa khusus ngaten niku supados kanca-kanca guru basa Jawa wonten SMP SMA menika mboten baleni meleh. Kadang kala ngaten menika awet nggih mboten maiben nggih Pak nggih kantos sanes saking guru mapel kok dituntut saged kados dene guru ingkang saking lulusan Fakultas Bahasa Sastra nggih radi anu kejawi manggihi guru SD ingkang pancen sampun anggenipun tresna kaliyan kebudayaan Jawa menika sampun nglangkungi sanesipun menika ngiras-ngirus anggenipun mulang malah wis piye carane bocahku tak ajari basa Jawa sing apik tenan. Mboten saben mboten kathah ingkang lajeng ngaten menika. Nggih, kula pilih nyebar godhong karo menika. Sabar nggih. Ijenipun tasih kathah menika Sutresna Budaya ingkang rawuh namung rendeng minates sing wedal Mas Adi Pak Amri. Mbok menawi wonten paringing pangandikan ingkang gayut kalian nandaran dalu menika dumateng Sutresna Budaya monggo. Nggih. Ngaten mbok menawi mboten wonten alasan kangge mboten nyinaoni sastra Jawa. Nggih. Awit sastra Jawa menika
donya kula panjenengan ing saben dinten. Nggih. Lan mliginipun generasi muda menika ingkang dados cagak ing kabudayan bangsa menika kedah dipun kancani nggih. Kedah dipun nggih pun ajak kangge mangertosi bilih sastra Jawa menika sastra donya utawi sastra dunia. Nyinau sastra Jawa menika asik. Iso sastra Jawa menika keren menika nggih. Lan ingkang baken sak menika tren dunia menika nembe ngangkah tren ekonomi kreatif nggih. Ekonomi kreatif ada dasar kabudayaan lokal nggih. Mbok nawi ing Yogya mliginipun aksara basa lan sastra Jawa nggih. Amargi aksara basa lan sastra Jawa menika estunipun saged pun rembakaaken nggih ing maneka werni subsektor industri kados ingkang sepisan aplikasi lan game developer, arsitektur, desain interior, desain komunikasi visual, desain produk, fashion, animasi, film, video, fotografi, kriya, kuliner, musik, penerbitan, periklanan, seni pertunjukan, seni rupa, televisi lan radio kados dalu menika. Nah, subsektor industri menika saged dipun mangertosi lan ugi saged dipun rembakaaken dening para muda. Lah, monggo kula panjenengan patembayatan sami ngrembakaaken sastra Jawa lumantar maneka werni babagan. Lan ingkang baken menika patembayatan ing antarane lembaga, komunitas lan para pegiat sastra Jawi. Nggih, amargi sastra Jawa adalah kehidupan kita sehari-hari, maka marilah kita hidup dan menghidupi sastra Jawa untuk kehidupan dan keberhasilan hidup kita sehari-hari. Mbok nami mengkaten. Matur nuwun Pramri rawuhipun, matur nuwun Pak Adi. Mugi nyuwun pangapunten setresna budaya ingkang dereng saged kula aturaken Ibu Supriyati saking Tunggul Timur, matur nuwun. Bapak Supriyono salajengipun Pak Ki saking Jalan Wates, Pak Haji Mami saking Sukabumi Jawa Barat. Matur nuwun. Salajengipun ugi wonten Pak Supriyono nggih. Pak Supriyono saking pundi menika saking Prambanan. Ugi Pak Supriyono ingkang setunggal mboten pun paringi asmanipun. Matur nuwun. Salajengipun Bapak Gunjang nggih, Pak Gunjang ingkang saking Boyolali matur nuwun dalem menika kepareng rawuh. Mugi-mugi kanthi andheran dalem menika murakapi saged mimbui seserepan lan mimbui bombong dumateng basa lan sastra Jawi. Matur nuwun Mas Adi, matur nuwun Pak Amri. Tansah kula antu rawuh panjenengan mugi-mugi saged murakapi. Mekaten sutresna budaya atur giyaran pendopo ing dalem menika ngambali atur mugi saged murakapi ing wisana sugeng pepisahan pinanggih malih wonten ing atur giyaran pendopo dinten candhaipun. Nuwun.